Ganyeng to, gaul to, ganteng to, apik to, keren to. Rian, karmu ku piye? Cukur kaya ngono ki cukur apa to, Rian? Cukur cap apa? Kari gebacet kowe iki ya. Ora karu-karuan kowe iki ya. Tak jar-jarne, Rian. Gaul-gaul piye? Nyawang senep kudu mutah, kudu nek. Mancur nyawang cukuran kaya ngono kuwi, Rian. Cukuran cap apa kok benakne, Rian? Aleman kowe iku. Lah ora kok benakne, Rian. Tak cukur gundul kowe, Rian. Tenan tak gundul rambutmu tak obong tak sok lungo gas kowe ya. Ditenono kowe engko. Mau ngangkat. Iki cukurane anak muda iki. Oh, hai. Cukuran iki cukure ning gen cukur sing gaul, sing jos. Pokok cukur iki jos. Cukurane anak muda iki. Gue mah mau pulang kalau lu gondol bray, mau enggak mau gue mah. Wes aku mau balik. Aja balik kowe ya. Panggah mau balik titenono kowe engko ya teko omah. Tak tandangi kowe engko Rian. Terusno kowe ya. Beh, ya Allah, ngaluh hatine wong tuwek tok kowe iku. Nyenye. Kowe iku anak durhaka apa piye to, Rian? Anak durhaka kowe. Kok malah ngece-ngecen wong tuwek kowe engko. Deloken kowe engko lek balik ya. Kowe ya Rian ngece ngirimi stiker koyo ngono kuwi Rian. Kare gregetne ning wong tuwek kowe ku ya. Cukurane koyo ngono.